Assalamualaikum salam. Bismillahirrahmanirrahim. Komo bote, komo bapak teko sing biang. Jabang bayine tiba no jabang bayiku. Tak kemuliati, tak bantali totut. Tak lemei limpoh. Rawe-rawe ratas. Malang-malang tuntas. Iki lo kandonge arek potong. Yo, ha, hai, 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 la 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 la, hai, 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 ah. Hai, ah, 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 hai, oh, hai, ah, hai. La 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 la. Hey. Good. Yep. Hey. Yep. Awas. Yeah. Hey. Sopo? Ya, lihat, hutta, hutta. He, he, ah, he, ah. Eh, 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 eh. Segara kidul tak enteni musuh bebuyutanku.
Ayo, wah. Prabu angin carmo malbu. Ya. Abote wong elek duwe rek. Awas itu. Hei, hei, ha, hei, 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 ha, hei, ha, hei, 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 Sik ta. Kowe itu kon ndi? Kanca-kanca padha topengan, kowe kok malah dilonda, Nduk. Iki kon mar dicipok sapa bentuk lebiu ngono. Kok bentuk lebiu. oh arek njok mburi kabeh kok. Walang graseng iya. Masalahan momen kok. Kok disosori. Sik ta. Iki tato gambar apa iki? Karapine. Apa? Ya, lek iki ku jenenge. Apa ki man? Sabto. Duduk. Kon ndek kene. Donya tak nak. Iki lho. Delok kok bodho kanca bodho topengan. Kowe kok malah gawe waraga ya apa. Sik delok pentil kok gowet di lambene sak pira mbang ngono. Sak padha sapa? Wasan suwono, walah growasan. Ono wemen. Dengon adike dandane ganteng, manis. Jare sapa ganteng ki ganteng aku. Sawangan. Takonono wong sak meneke, nang ganteng aku. Bu, Pak niki dapurane ganteng napa elek, Bu, Pak? Lho ya. Elek kandhani kok ro dhewe. Ane sapa sih ini? Kok gak ane sapa? Presiden. Ngene iki. Obama. Paling bapak Sabto piye yo? Di bapak Sabto delok anake nari. Senengane bancong lho kono lho karep budaya. Mangkakno pentil kok sampe sakmene gedene. Kon arep ta? Arep muteng ki lho.
Iki bangun nggih apa? Pemain. Main apa? Artis ngene-ngene iki ku. Mas-mas sing ganteng kabeh, lho penontone ganteng. Dari sapa ganteng iku? Adikmu Ganteng. Ganteng dondi. Ganteng aku sian. iki lho ganteng adikmu iki sawangan. Sing berani sampean sapa, Dik? Mas Pendra. Endra yo. Mas Cipeng bayi dicepoki bencong jarene. Gilani yo. Iya. Yo. Arungok kandhane. Lek ben dicipok bencong enak. Kandhane. Nanti yo. Oh, ayo. Kandhane kok. Oh, gak ngandel. Cilik-cilik saduane gede. Brengose kaya Apa? kene lho. Kene tengah kok wedi jeblok. Pange gak kira jebok pangglunge. Nyodik. Apa sih kon iki mat arungono ngecemes ae nek guri. Kok ngecemes piye? Aku nyangkon iki. Waduh, tato garbu sendok. Bek nang dikira Saiki usum warkop makanan Padang bek ini lho. Wong ngira makanan Padang lho. dari sapa? Wong lho nyawang. Ngene iki gambare sen apa karbu. Nak dudu ya. Nak dudu. Dudu ya. Kok bola sapa sih rek? Bola aku tak bola iki. Saiki joget ae joget. Dicumplung topenge, joget ngar situ, nek ketok raye ganteng-ganteng. Yo nganteng aku. Kuwe selek. Elek titik. Adit. Joget sih, ganti topeng. Ayo Mas.
iki niru adike iki lho, sing njukuk topeng ngene-ngene. Topeng apa? Lah apa mbok kaya kerdus Iya iki? kerdus pantes ke awakmu iku. Yo pe, Bang. Ya lo enak. Mbak dikira barongsai, nggo kerdus yu. Saiki ayo ngene sik lho. Ngene-ngene. Apa ngono-ngono iki? Rek, oh, Kanan joget ngene-ngene iku. bergoyang, goyang ngene lho. Ya lang joget ta. Yo, adik iki joget. Kan artis e. Yo, no artis yo seksi, semok, aduhai. Cari sapa? Ayo, monggo. Mbak Tasya, penyanyi dari artis Pucung Balong Panggang Gresik. Suara angin sing ngridulake. Ya. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Ya. Pengen nangis ngetokke alo ning pipi. Suara senadyan mung ana ngimpi. Ngalemo dalem ning dadaku. Tambah ana rasa kangen ning Salah joget ngono kok joget. Entuk joget. Ngalemo ning aku. Tanda ada kasiram udane dalu. Banda langit sing ana dhuwur kayangan. Watu gede kalingan mendunge udan. Telasana atine wong sing kasmaran. Setia janji seprene dan sakeling